purnaning gati ayu podo nanduk ke rasa syukur kujuk ngersaning Bathara Kakang Semar nggih wis gampangane ora ketang ning dijingklek-jingklek iki ning rene ngono goleke ya sah sae ngoten sing joget sapa abdi dalem mriki mawon pun abdi dalem mriki mangke ugar sing ngendrangi kula arak pun kepyek mangke putra-putra didhawuhi keplok mangke ra pun sae ya prayoga bar nanduke rasa suka syukur ngersaning Bathara nggih suka syukur awit karsaning Bathara.